Apa kon iki? Lho, Salim dikit. Aduh, ini ulung. Kon iku lapo nis? Ngaren sih rek pos wis sepi. Ngene iki Dewian iki pengin rasan-rasan iki. Waduh, apa sih ngene iki yo? Wis ndelok sawah golek-golek kodhok. Kaporo mari ngene arek-arek teko iki. Oh, wis mari ngene tak celuke arek-arek iki mari ngene. Wis nek pos ae kaporo ana wong kanca teko no. Lha iku sapa sih rek? Kin, apa Kin? Kin. Ono apa? Waduh, jan Dewian ae gak ajak-ajak kancane iki. Ya, ntar ngono wis. Lah apa kon iki iki? Lho, Salim dikit. Aduh, ini ulung. Kon iku lapo nek Lho, salah. aku tugas, Mbak. Delok ngeceki mari dipanen ngene iki. Kadang arek penggaweane kurang beres ngene. Lah kon apa? No ngene iki. Lho, aku mek ndeloki dalane banyu engko iki bakal meneh ben iki ya digarap maneh wis mari. Lah wong aku ndek omah iku lho, duwe sawah sak kedhok. Mari tak pacul ya wis tak tinggal. Ya sawahmu wis gak dibanyoni wis lecek. Ngene iki dhek akeh. Akeh dhek ngene iki. Ya, lumayan lah. Oh, Wis ge tuku bulumu ngono ya iso oleh. nangkapi ae enak ini. Hah? Nangkapi. Nang kape mek ngombe kopi tok. Lah ya apa ya apa ngene iki. Anget-angete. Aku rene tujuanku iku. Aku krungu kabar soalnya. Awakmu mari panen. Pasti duwe akeh. Lho, Lah jelas jelas. eling takon iki. Lah aku nyambut gawe ya ngene iki. Nek dhuwit iso ono ae masih bendino iku ono. Ya ya. Aku ono bengi-bengi ya metu wae wayahe wong turu. Butuh pacul. Ya apa jadi ya apa enak ya apa. Wis Aduh. timbang Apa tak boleh ndelok awakmu kok ngene. wis endrok balik. Saiki Juve mbek Milan. Endi? Ya wis tak sediano TV. Butuh apa sih tak sediano. Masa kon mari panen kaya ngene gak mungkin metu. Tak sediano wis. Endrok balik. Ngono. Iya ta. Kon dukung apa ya? Iku apa? Mesti main apa? Juve ambek Milan ngono. Wah, aku Juve lah. Wis. Terus piro? Oh. Sawah sak kedhok sawah sak kedhok lah. Entek gak duwe aku ini iki. Tumpangene opo? Saiki didelok sithik. Kon nek menang, yo mulake berangkat. Oke? Ngono. Deal. Ya bodil wis. Lumayan golek tambah-tambah. Lah kon jare ngejak ndelok bal. Lah bale endi kon tambah ndangak ae ngene. Lah pasamu wis mang gak ndelok bal lah. Delok niku lho. Waca niku. BA ba pateni L. Waca niku sebentar. Bal. Oh. Lek saiki kon ndelok apa iku? Bal. Lho. Oh, kon wong tengah kali ae kon iki. Kon ngene kurang ajar wong.